Sinden DLI kuat ki ora mergo Wandatok, Gong. Masa ya semuanya saja memperkuat dan mempunyai kelebihan masing-masing. Dan mempunyai kekurangan masing-masing. Lah nggih ngoten Mbak Jongbe? Ngomong. Sampe mlungu kaya gua. Gua jedok. Ya. Aku ora entuk ngelem sinden salah siji aku ora entuk. Aku ngelem bojoku ora entuk kok. Oh iya, heeh. Jombe kuwi heeh. Ken to, godhong telo iso gawe gelo kok. Ya. Pahit. Maka mundak gawe bingung. Klasik barang kok ya iso ya Gong. Lho, piye to kuwi jebolan isi e. Wo, nalika ning isi dijebol. Ora maksudnya lulusan. Wo, lulusan. Mula sindene awake dhewe iki ora gemen-gemen. Iki sarjana kabeh. Wo, ngono ya Gong. Heeh. Enek to sinden mung iso nyanyi 1 2 ngono kok sinden nek sindene awake dhewe iki asli tus metu saka lulusan isi Surakarta klebu Wanda terus. Opa, ya heeh, kuwi ya lulusan kabeh. Heeh, ora gemen-gemen. Wiyaga lho, ya lulusan isi kabeh. Wah, ngono. Heeh, ya. Musike lulusan isi Blitar. Klasik kok ya dipangan to, Ndak. Ya, ya Ndak, terus Ndak. Boyaka Tuman Mas Tarno Tania Jaya podang kuninge ya si setia neng monitor terus. Wah ngono. Kuwi penggemar lawas banget ke zaman semono nganti saya ini si setia kelawan awake dhewe uga kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dwijo Kangko. Ya. Bulurah Mas Giono dan kanca-kanca lainnya terima kasih Sedo Wungon. Oh iya. Ya. Terus no. Ya. dientekne digongke dilebokne dangdut. Dangdut ya, dangdute ya dangdut sinom.
Sing nulis sing ngasta kendang Mas dosen Sri Eka Widodo. Wah, sing ngendang dosen ya. Wah, piye to? Wanda ki murite Pak Dodo sing ngendang kuwi sing tukang gawe iringan. Wijolaras Indonesia sing nganti ditiru karo Jalanan Wonosobo. Kuwi ya sing gawe Pak Dodo kuwi. Mau sore gawe iringane apik temenan ya, Truk. Heeh. Sore iki anu jejer ki kowe iso agung lho. Ngono. Oh. Agung Cahyono. Oh iya. Jadi piye ngono lho ya, rasane kok iso kecekel. Iki lagi muni pisan. Lek sesuk muni pindho. Ya aja do sambat to iki wong apa jenenge kuwi sasine iki pancen sasi rendeng. Rame ya sambat, sepi ya sambat. Aja kaya ngono kuwi. Wong-wong ya aja kaya ngono kuwi. Nah, nalika wah Juli, Juni, Agustus nopo ya. Yoga sinden iso kemelinti kae. Ha ya, kocap apa? November, Desember, Januari. Gelange iso kelong sitok-sitok itu. Ya ora. Gelang karet mbok men. Ya ning alhamdulillah awake dhewe panggah eneng. Liyane mung siji loro awake dhewe alhamdulillah entuk loro ya. Ora. Kurang rumangsane wae entuk 7 dhewe kok kancane do bubuk di rumah. Lah ya. Sasi ngarep ya lumayan lah. Disyukuri lah pokoke. Ya. Nyawange aja ndangak ndingkluk, lek ndangak terus kesandung. Wo ngono. Kok mosok ndingkluk gen waspada. Oh, jenek sing sak ngisore awake dhewe. Lek awake dhewe ndangak terus ngongso-ngongso iso golek dukun. Oh ya. Monggo jenenge golek dukun ki rapas ra bener ngono nganti kleru dalane mbebayani. Oh, seneni wae Mbah Sukron. Oh, seneni temenanan. Kowe pengen dadi dalang laris rasane koneko. Oh, kowe poso pitung Senin, pitung Kemis, salat tahajud. Ya, salat hajat, ya salat tobat. Nyuwun karo Gusti Allah diparingi rejeki ingkang kala. Ya, ya. Nyatane ya tumus pengendikane Bapak awake dhewe, Truk. Ya, ya. Alhamdulillah ra kekurangan ya, Gong. Turah mblawah malah. Yo, coba dintekne gek dangdut ya, Ndak. Neno. Ya. luwe Papa,